Siang nih pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontennya Mbah Yi pemirsa. Review sayur lumbu karo oseng-oseng pindang lombo ijo nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Pindang goreng, bumbu nggih dioseng-oseng, pindangnya yang sudah digoreng dimasukkan. Lumbunya campur gambas. Iwak pindang, seger tenan Mas. Oh ini tenan. Mantap. Intan kemana? Intan mepeni kumbahan. Mana pun Sayur anu nem. Terus baru kalau mepeni kumbahan, Intan dono pemirsa kan? Intan mepeni kumbahan pemirsa. halo. Lagek bar. Nggih bar mepe pemirsa. Yo enek bunda dio, enek bunda mbek dio barang mau saling gotong royong bantu membantu. Apa ya jenenge? Apa lho? Kumbane sak pengen. Ada untuk ngetok ndok. Mana orang ngetok mbak ibu? Ini loh. Kan di rumah ceritanya kan yo Pak Sila lagi nukang iki nduk yo. Anggiku kan kumbane tak deleh ning gone. Iki lho apa jenenge bandulan sik urung digawekno sing bener tempatnya kan. Karo Bunda Dewi, Mbak piye Mbak kumbanku ya iki. Sampeyan kok ning gazebo kok biasane. Tek kumbanku aki wedine uga garing. Akhirnya jen Pak Sila, Pak. Kula tak ndelek kumbahan saithik teng mriki. Adik ketoke gak nyaman, resah kenapa itu? Gak napa-apa. Sumuk nih. Gak mau. Ijek warak. Pokoknya ibu wis mbok maafno ya tadi yo. Wis mbok colok neh. Ora ya. Ya Allah aku njaluk maaf, Duk. Nek Lara ibu ya. salah, ibu gak sengaja. Kan methiki ngene to. Iki lumbune ngene. Terus iku gak sengaja ibu, masuk anakku tak culek kan Duk. Aku ki njaluk maaf. Setulus hati nih ibu, gak mbok maafno. Ya wis Intan pengen apa tak tumbasno, pengen apa ibu penting mbok maafno. Telur gulung. Ya. Ya wis engko ya. Ya. Nek Pak Sila wis tak gekno kopi wis opor nduk sore ya. Ya. Nek udah mandi ya. Ya tapi ibu mbok maafno. Tadi mbok colok neh. Gak. Mata mosok. Ibu kira sengaja dak mosok anakku pe tak culek ke pemirsa. Iki mata Wis ora nek kowe mripat ora nek keran. Oh, iso lara nek betul lagi kok. Obat telur gulung. Obat Kiki sakit mataku. Ibu njaluk maaf, ora sengaja. Kok iso ngene lho ya? Diwadul Mbak Yuni, Mang Mbak Yuni di video call, dikirimi video.
Video keculeke nang pas tak video ngono pemirsa loro mak crok. Waduh Bu, langsung tak kuateni. Alah, wedi aku. Mluwayu golek obat aku. Oh, ibu maem kok fotonya maem. Obatnya telur gulung. Heeh. Kok iso? Maaf ya. Ibu maaf ya. Ya wes. Wes saatnya Pak tukangnya istirahat sih nggih pemirsa. Iki peralatannya tang mriki nggih. Bon jam 12 saatnya pulang, nanti dilanjut lagi jam 1 nggih. Ini perkembangannya wesine sampun dipasang wesi untuk dicor. Mengke pintune kan teng mriki, wong niki kan mengke di napa nggih dibubrai to. Lawange teng mriki to mengke. Dibikinke lawang. Iya, iya Tan. Oke Tan. Kembali ditoto nggih pemirsa. Iki ku kenang-kenangan, ku delok-delokan ndek biyen apa istilahnya iki kondisine ngene ya pemirsa, enek tumpukan botol, enek tumpukan kasur, enek tumpukan lemari jejer-jejer kadang selengkrah lho nggih to, enek kerupuk dipepe nang kene lho ke Pak O toyo, Pak O bukan Pak Po nggih pemirsa, kan ada sing anu Pak O, artinya Pak O toyo nggih. Perkembangannya seperti ini nggih pemirsa. Terus niki mangke dicor. Saya mulih nggih. Kita mriki terus ke sana. Ki golek seragam pemirsa, seragam Intan wis padha ge eneng. Sijine tak kekno sapa dekane. Oh iya tak wehno kancane Intan sing sekolah to. Nek pramuka, nek opo. Emang numpak anu to baje to. Mbak Nutri. Kita nggih konten sekolah-sekolahan gurune manggon jarene. Wes hati-hati, Dok. Yo, hati-hati. Langsung iki ra dolan sik. Langsung, Bu. Niki sing endarate. Niki nggih sami niki endarate sedaya. Wifi ini endah ratis doyo, cuma nopo nggih? Lewate mriki Pak Dodi. Wifi ini didandani pemirsa. Ada trouble. Pak Sila wis masang hebel. Dicor. Oh, nggih mumpun paham kula Pak Sila maksudnya niki lho. Kok dadi kemiringane ngene. Kemiringane ngeten pemirsa. Nggih berbalik arah engko terus karek ngekeki apa kuwi jenenge pralon. Berbalik arah. Duh. Pak Wifi ning ndi? Belum saged. Ndek mang mbok anu Dok. Dibukakno sik ae. Ki omah tikus pemirsa sing kene. Ki lho omah tikus ki lho. Lho, ning gurine mesin cuci omah tikus. Kuwi. Tuh, Pak Silo mang tok brubul. Kangen apa nggih, Pak? Mboten saged. Lah, mlebet mawon jenengan. Sinyale
nggih ngoten niku. Mangkane kula kadang nek ngupload ngantek suwi, ngantek tak rewangi kadang tak tumbaske paketan nggih ngoten niku Pak Dodi. Sinyale niku nek anu nggih ngoten niku. Wer muser kados sakit kepala ngoten niku. Terus kula kan anu Pak Silo niki wau napa didandosi wifi-ne. Ben nek dienggo ngupload ben banter ya Nduk ya. Ayo Tan. Engko nek pas Pak Dodi sudah selesai ning gone Mbok Mik ket mang meneng kangkung ae. Lah iki urung mulai kok. Lah iso nek Pak Dodi wis pulang. Mosok nek Pak Dodi yo main iki aku gak ngerti aku, paling cepu. Tak kira cedak omahe Sapa? Pak Silo. Pak Silo ngroto. Loto. Wis dipasang. Pate Mbak Sri pemirsa. Mbah Mi assalamualaikum. Ngapunten nggih Mbah. Niki kula mriki. Panjenengan pikantuk rejeki kalih atus saking Mbak Ambaula saged nggih tumbas-tumbas pampers nggih Mbak. Nggih tumbas pampers. Dadi ngeten nggih pemirsa Mbah Mi ini. Nek kalih Mbak Sri jenengan apa? Ponakan. Ponakan adike. Bapake Mbak Sri adalah Mbah Mo, adike Mbah Mi. Lah Mbah Mi niki nembe sakit pemirsa. Kemarin niku sampai stroke nggih Mbah sebelah kiri nggih. Kanan. Terus diobatke. Akhirnya sakniki pun saged mlaku niki lho pemirsa, ngangge ngeten niki. Lho. Alon-alon. Niki yang sal titipan rezeki saged tinggi jenengan tumbas pempes nggih Mbah. Nggih. Mugi-mugi jenengan ninggal saras dan diparingi sehat meleh, saged dodol meleh. Nggih, amin. Amin. Semangat nggih Mbah. Nggih. Iki ndek cilik karo ibu pemirsa. Ibuku ndek biyen nek mik gentenan karo ibuke Mbah Mi. Berarti jenengan nek kalih Mbah Sis niku sami mawon padha karo mbokku nggih. Lah wong mike padha. Nggih. Ibuke jenengan sing ngemiki Mbah Yi. Nggih. Nggih pun Mbah kula tak lanjut nggih Mbah. Wis tak ngobrol-ngobrol. Kalih jenengan wis Mbah Mi wis alhamdulillah wis iso mlaku tumuk-tumuk. Nggih. Diterapi terus tiang sambung. Nggih. Jenenge Pak sapa Mbak Sri? Pak Yanto. Nggih. Wis semangat. Nah, sarapan napa Ndek wau jenenge? Sayur bening. Sayur bening Ndek mboten ditelaske Mbah Mi. Niku dudoe sing. Oh nggih. Nggih pun monggo dilanjut istirahatnya nggih Mbak. Piye? Pakku kan nek maku kan ijek ngene. Sekelan pakai kuwi. Oh, menceritakan pemirsa. Lah Intan ini cerita jerene ada kursi roda. Terus bapakku duwe iki. Iku jenenge apa ya, Mbak? Jagrak segi letter U nek ngarane. Nek tuku ning ndi, Mbak? Ya ning apotek ya, Mbak ya. Ning apotek ta. Wes pokoknya doa terbaik untuk sing lagi sakit nggih Mbak Sri nggih, muga-muga diangkat penyakite. Dan paringi sehat, seger warasan, kuwi dienggo Mbah Mi latihan jalan Tan. Lah jare apa mbok dono, Bu sesuk tak dono nek apa bapak mlakune piye, Dang? Pemirsa pengen roh praktekno delok jare apa mbok dono. Piye? Mosok munduk ngene. Lah gak nganggo kuwi, jaremu nganggo kuwi. Iya, ambek kursi roda. Loh, iki jenenge dudu kursi roda, iki jenenge letter U jare Mbak Sri mang. Nek kursi roda kuwi sing enek rodane. Iya, kursi roda. Oh, pakai kursi roda. Numpak kae. Oh, sing sana itu. Oh. Ya iki balikno punyake Mbah Mi. Oh, diceritani pemirsa wis. Kaya Mbah Mi ini orangnya jalan tataan. Nggih. Alhamdulillah pemirsa. Wis perkembangannya ada lah pemirsa. Dari kemarin sing pas tak tili ibuke Mbak Dik Dewi kae kan belum. Nggih, belum saged obah pemirsa. Ini karena dari darah tinggi. Mbah Mi punya darah tinggi atas Mbah Mi.
Alhamdulillah Mbah Mi pun saged tumuk-tumuk, Mbah. Pengen kayak bapakmu jenenge iso. Jirene iso ngono. Nek omah kan mbok praktekno lagi giliran tak syuting moh, Mbak. Iki Mbah Mi sing Saiki genten Mbah Mi ben kayak bapakmu ya. Mbah Mi nek wis sehat, sesuk bakulan neh di rumah Mbah Mi itu sebelah kulon lapangan tuh lho pemirsa. Nah, lu iso, Mbak. Wis Mbak Sri. Iya. Alhamdulillah. Kayak kepipis yo kasinan yo. Nggih. Pokoke ngeten, Mbah, kudu pipis, pokoke dereng ngantek kebelet jenengan pun ancang-ancang. Nggih noloni kon mengking. Nggih, pun ancang-ancang terus langsung timik. Jadi dadan nopo tak-tok aku. Banjir, Mbah. Terus disukani kumbung kali Pak Silo mengke ditumbaske huruk. Nek pun diuruk mengke terus nembe pasang seng. Napa gal palum? Kayak kepalung nek. Nggih, mpun ngoten mawon kersane mboten kebanjiran. Keng mriki derage runge krang-krang apa. Lah Kinara teng mriki ngeten nangis kok nganu ngethoki wesi. Walah Bu Kinara lagi bubuk maksiut. Weng. Ngeng, yes Bu aku tak mulai. Mas Dimas jek lunga-lunga. Anu nggih kadang nggih enten napa ngoten acara teng pundi ngoten. Iya Mbak ndelok bakaran. Tapi sing kebakaran mau saiki kok Mbak. Pawon. Kene patunge Mbah Noyo Gimbal terus sebelah kanane ngono lho Mbak. Kuwi jarene udan deres, lampune mati mak pletes ujug-ujug menawa konslet listrik Mbak Sri. Lho, alhamdulillah. Mbak Sri, wis iso Mbak Sri, alhamdulillah. Wis mugi-mugi sing sakit yang paringi sembuh, diangkat penyakitnya kabeh. Nek ngangkat sakit, Mbah? Ngangkat? Oh, alhamdulillah. Iya, Mbak. Oleh gak nyirami. Mbak. Wis gak ngurungi lain kan. Nggih. Saking Mbak Allah. Mbak bawang, Mbak. Wah, Mbak Mi wis cantik saiki. Nggih. Mbak Siti ada. Arep padang, Nduk. Nggih iki adang to. Nggih, tan iki tan kasine tan. Ese tan. Lho iki piye. Minggu Mbak Suti. Iya lah. Karo Mbak Mi. Iki Mbak Suti. Minggu Mbak Mi. Nggo Mbak Mi. Ini duduk tan ambek Mbak Suti tan. Iya, Mbak. Iya ya duduk ya. Mbak Yun melok duduk ya. Adang sego Mbak Suti. Apa adang sego? Buka tan. Senang kok titipan kok Mbak Allah ya Dok ya. Nah, jajal Dok. Ini jenenge kue mochi dari Mbak Nada. Dijajal Dok Ti. Kuwi eseng kok diminum. Wah, apa adang? Sak meniki adange. Karo mboke tok le. Iya diminum. Iki diminum. Iki klambine sapa iki? Klambine mboke. Klambinem? Enggak, Mbak. Klambine mboke. Dalam? Napa le, Mbak? Ampun mboten usah dikeki napa le, Mbak? Kok jenengan niku kreseke niku nggih. Nek disukake melih kreseke mboten kreseke iki sak kreseke le, Mbok. Intan ki piye? Nggih sak kreseke. Yo enggak le, yo semua le. Mosok isine dikasihno kreseke diminta yo enggak to. Mbok pinarak, Mbok. Pinarak, Mbok. Salim lagi. Lenuk ya, Mbak. Tapi warung sapa? Nggih. Nek kan aku warungan aku. Ndek biyen mboke warungan tan ndek kuwae, ndek kae. Saiki ne wis mboke pensiun. Ora isine cepu. Nggih. Kali jenengan. Nggih, Mbok. Sehat selalu nggih, Mbok. Pinarak, Mbok, niku diunjuk jeneng unjuk es napa mboten? Unjuk apa iki? Niki kuwi jenenge napa? Kue mochi, Mbok. Monggo. Monggo didahar. Terus Titi. Saniki dek cuantik jenengan. Nganggo kuwalung tambah cuantik jenengan. Tumbas ki hati ini.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Anu Mas Agung, putrane jan sing Mas Agung. Oh, Mas Juna. Mas Arjuna. Nggih. Oh, tokoke anake lanang pemirsa. Alhamdulillah. Mikir apa nek Nggih. Alhamdulillah, Mbok. Ampun. Pintere cah peadang cah. Ndang diumbah. Niku nganu, Mbok. Kula kan nyobi jenengan. Niki jenenge kue mochi saking Mbak Nada Semarang. Cobi kula wau nggih pun nyobi. Niki wau kalih Pak tukang wifi nggih kula kan nyobi. Enak, Bu. Langsung dicokot mak cethel ngoten mawon, Mbok. Nah. Inuk Mbok, melur kados jeneng. Iya, Dek, biyen Mbok Mi dodolan, Nduk. Jaman kae Mbok Mi dodolan. Kat biyen. Ya nek pindang, kangkung, bayem, kol, sop-sopan, teri, uyah, gula, sabun. Terus cemilan-cemilan, sego goreng. Nggih Mbok Mi nggih, nggone lek Junik nek ijek ngono kuwi. Nggih ampun nggih Mbok nggih kula tak. Nggih ajeng ndang teng cepu. Lah wong Intan nyuwun anu iki. Intan nyuwun ngajak tumbas apa Nduk Mang? Telur gulung iki Mbok. Telur gulung. Nggih, telur digulung-gulung ngoten. Walah Mbok, jebres. Wong ayu jebres. Mboten, Mbok. Nggih ayu jenengan buktine jenengan putrane ngantek 5. Lah aku mok 2. Berarti 13 jenengan. Lah nggih berarti lah menurut survei seluruh dunia sing cantik antara Bu Yuni karo Mbok Mi, Mbok Sumi berarti ayu Mbok Mi. Soalnya nopo Mbok Mi putrane 13. Nek Bu Yuni ki mung 2, Bu Yun mok 2. Lah nggih berarti atese ayu jenengan le. Ayu kok. Nggih. Ayu apa? Ayune ra kaprah kaya Roro Jonggrang. Nggih pun Mbok nggih matur suwun kula tak langsung nyun pamit nggih. Salim ndak Tan, tak sayang Mbok. Loh, sayang. Intan sedok sing sayang Intan. Nah, kok malah Mbok Mi sing nyayang. Jangan kaya lucu. Ada ya, mantan sik ya. Senengane nggih ngoten niku, Mbok. Mlayu, Mbok. Monggo Mbok nggih sehat-sehat. Empun mboten niku nggih jenengan, nggih ngunjuk jenengan. Lagi anak rupa-rupa ngene. Nggih alhamdulillah. Aku betul aku tak ilingi ambek Mbok Sumi. Nggih, kula nek pokoke wayah-wayah ngeten iki eling. Nggih. Nggih. Wis tambah ayu, ben atine tambah ayem ditumbaske perhiasan anak lanang. Nggih, 6 gram lewane. Alhamdulillah. Wong kula niku seneng nek ditumbasno. Nggih, nggih bersyukur, Mbok. Dolanan Nggih. Nggih dingklek Nggih. Jagung-jagung. Niku putrane jenengan sing paling guri. Guri dhewe. Nggih. Sing endro niku nek. Nggih. Sakniki teng Jakarta. Surabaya. Surabaya. Nggih. Wong njaluk sangoe angel ku 10.000 ringgit kudu suwadu mencelotak. Jaman riyen Mbok, saiki pinter iso golekno rejeki ibune. Mbok. Ayo ndang atus, Pak. Ayo tak jak. Wis tak mbok ndang atus, ayo tak jak. Nggih. Kejutan. Nggih. Pasarane pasar. Aku dek biyen duwe uni mbek sampe. Nggih. Muni piye? Nadar. Mbokku sok menek wis aku mergawe. Tak kodok kalung batin nggih. Nggih. Kalung aku batin kuwi iki, Mbok. Nek engko nek ora tak kodok kira. Nggih, Mbok jenenge Nadar nggih. Uni dan dilaksanakno. Nggih. Ndak bilang kita lah geger. Aja gue ger kalau, Nduk. Wis tak mantuk ya, Nduk Tik ya. Kula ngilingi Sutik niki lho, Mbak. Wis pokoke padha karo Intan, wis. Walah. Bocah surga. Demikian nggih pemirsa konten kali ini nggih, tunggu yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit dan paringi sembuh. Ke sekolah edisi Cokoro nggih pemirsa. Paringi sembuh untuk pejuang garis 2. Semoga Allah segera memberikan
Momongan yang saleh-salehah ya pemirsa. Alhamdulillah ya Allah, sakit silaturahmi ngene Mbok Mi, ngene Mbah Mi. Mbah Mi niku kan suaminya meninggal, mboten gadah putra, sakit terus dirawat Mbah Mo karo Mbak Sri. Mbah Mo kan adike, berarti Mbak Sri, Mbak Yuni Pitit kuwi berarti ponakane Mbah Mi. Alhamdulillah wis paringi timik-timik iso mlaku. Doa terbaik untuk jenengan semua. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasti.